Semakin dia dihinakan, semakin dielek-elek, tambah hebat, tambah seneng. Untuk menguji kekuatan hati, isi kedunyaan bahwa ono misale bar tadi tentara, bar tadi polisi terus pindah nggon dadi pekatik jaran. Wis gitu. Angel lan. Lan nek ampun mantun ngoten niku nembe upawasa. Upawasa niku wis mantep ngeten iki ora mangan ra ngombe ra ndemok bojo. Mulane wong Islam kok teko nggawa ajaran ra mangan ra ngombe ra ndemok bojo, kok kaya upawasa. Mula sahur siam diarani wulan puasa anu teng ngriku. Nah, terus mandek ngoten niku wis ramangan rawuh terus piye awake mimpes ciri-ciri-ciri lek mukso ilang duk saka donya wis ora kagandolan barang duk donya cuman kadang niku wis mimpes ciri-ciri eling bojone macet macet gede ora iso ceng ilang ora iso wis eling wis duse wah wedhus kuwi macet macet gede ora iso ceng ilang ora iso dadi jenglot niku. Dibawakan oleh Bobroke Haji Agus Muafik wedal saha papan kita haturaken hanamung sakderengipun adicara pungkasan punika saking kawula kathah kekirangan saha kalepetan ing kawula matur pramila kawula pribadi nyuwun kuming pangapunten ingkang tanpa umpami. Musono kaulo akhiri hadanallah wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakampung kulkas kabeh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Para alim, para ulama, para kiai, para habaib,
kang kalau hormati, kang kalau tersenani. Ini omah nih. Sudah lincang. Pak Bupati yang kita hormati, kita tersenani. Sedoyo jabat pemerintah, sipil militer, TNI Polri, Pak Polsek. Kan kalau hormati Pak dan Ramil, gih. Kan kalau hormati para hadirin wal hadirat, Kang Minulyo. Ibu camat. Meh kelalen ramah punten. Patel sing nyambut belum camat. Niki khole Mbah Cokro Joyo Awen Sunan Geseng muridipun Kanjeng Sunan Kali Joko boten saged derek Kali Joko paling boten Joko Kali lagi tak wong ini Mbah Cokro Joyo niku berarti wali generasi kaping kalih Wali Songo kaping kalih. Wali Songo pertama niku Jeng Sunan Kalijaga, Sunan Bonang, Sunan Muria. Saderenge Wali Songo wonten sing sepuh kalih. Zamane Syekh Jumadil Kubro. Syekh Subakir. Sing ahli demit nih. Syekh Subakir. Niku wali generasi pertama. Wali-wali awal enten Sayyid Jamaluddin Al-Husaini Al-Kabir sing wong Jawa nyebuti Syekh Jumadil Kubro manggene teng Merapi mriko sing dalane minggah mantun kula garap dalane kelas 4 miliar setengah mulai sampean sak sesuk nek ziarah Syekh Jumadil Kubro turku insyaallah pun enak soalnya sampean kudu rono insyaallah nggih soalnya Sunan Geseng niku murid e jeneng Sunan Kali Joko lanjeng Sunan Kali Joko niku murid e Sunan Bo nah Sunan Bo nang murid e Sunan Ampel Sunan Ampel murid e Mbah Ibrahim Asmoro Kondi Mbah Ibrahim Asmoro Kondi murid e Syekh Jumadil Kubro lho awan kudu rono tak enteni wene turku mrabu mriko. Nah, terus tunggal malih sing kodian niku namene Syekh Suba. Akhir nang Magelang mriki. Nang Akmil. Niku wali sekti. Jadi wali-wali niku dibagi-bagi. Ana sing bagian ngurus demit. Iya, ana sing bagian mulang ngaji. Saya cuma tilku pro niku bagian mulang ngaji. Didun kita Merapi kawitan. Sebab nopo Merapi niku medeni wong. Mendino meledos, meledas, meledos, meledas, meledas. Ngantos nate boten enten penghunine, wedi. Keraton-keraton agung niku biyen kan teng mriki niku teng Magelang. Magelang Temanggung niku pusat menungso kawitan biyen. Jadi kota metropolitan besar di tanah Jawa ini kurien gih Magelang nih Temanggung kasebut Kedu nih jadi jenengan ini wong Kedu jadi cikal bakale keraton-keraton agung teng Nuswantoro nih gih teng Kedu nih jadi milo Magelang Temanggung turunannya wong ampuh turunannya rojo. Kalau saat ini kini gue mau beri gue kadung wape, iya wape, iya orang umum, nih kadung diablek, nih diablek. Lekaran gitu dulu nih mau ngapa? Gue singkono, ini singkroso. Lengke, nih saat ini kini saya nggak mau tenge. Gue lalu bolak balik teng India.
Jarene wong kene niku biyen Hindu. Buddha. Kulo niku teng India. Kulo niku teng India sing jarene pusat Hindu, pusate Buddha. Kulo mboten pethok, mboten tumon. Kulo ana candi kok gedene sak Borobudur ora tumon kulo. Men cili-cili kuil-kuil. Kuil namanya sak langgar ngoten ta. Wadi lho wong teng Magelang kok malah ana candi sak mono gedene niku. Berarti mbiyen pusat peradaban Buddha niku ya teng mriki. Dhe sampeyan tak andani lho. Ngukure kan ngoten. Agama itu terlihat dari kebesaran tempat ibadah. Tempat ibadah wong Buddha lho. Sing teng Thailand, Angkor Wat niku. Niku kalah gede kali karo Buddha kok. Berarti wong mriki niku lek taat ya tenanan. Terus mesti jumlahe kathah wong iso bangun sak monten gedene. Dadi mila universitas agama Buddha terbesar di dunia niku mbiyen wonten teng Jawa, namine Nalanda. Dadi mriki niku nggone wong ampun. Dadi sampeyan aja bayangno sadurunge Islam dugi niku mriki niku kampung munyuk ngono mboten. Saat derenge Islam dugi niku mriki niku pun wong ampuh-ampuh sedaya. Tahun 800 pun saged bangun Borobudur kok. Sing bangun niku tahun 800. Jadi mriki niki pun genah ampuh. Kanjeng Nabi dereng lahir niku teng Kalimantan Timur pun wonten Kraton Kutai Kartanegara. Negara tahun 300 niku. 300 tahun sebelum Rasulullah lahir niku teng Kalimantan Timur wonten Kraton Kutai Kartanegara. Teng ujung kulon Banten mriku pun enten Saloka Negara 350. Tahun 350. Tahun 400 niku pun enten Kerajaan Tarumanegara. Rajane Purnawarman niku Jawa Barat. Teng Malang pun enten Kraton Kanjuruhan. Sing wingi juga tawur suporter. Pun enten niku iki tahun 400. Nih lah. Tahun 400 teng Jawa Barat niku pun enten Kraton Tarumanegara rajane Purnawarman. Niku enggak ada anak Sinasanaha bangun kraton teng Ciamis niku. Lah enggak ada anak Sanjaya niku lah pindah daerah Kenduri iki. Bangun Mataram. Bangun Mataram malah ki seneng-senenge bangun Mataram. Hindu. Lah iku ana anake Raja Sanjaya niku pindah Buddha. Padahal lho pindah Buddha. Jenenge wong nek pindah agama lho kaya paling soleh lho. Wakhir begitu pindah Buddha anti Hindu. Mboten purun melok bawane gawe wangsa ya Mbak. Namine wangsa Sailendra. Agamane Buddha. Wah yo cak gelut pokoke anger nang Hindu digoleki. Sampai akhirnya turunan Hindu. Calon raja namine pun Panukuh. Lho prawani dadi raja bumi gateng pundi? Wangsul-wangsul dikenal kanthi jeneng Resi Gunadarma. Lah sing garung, sing pindah agama Buddha niku namine Garung. Mula jenenge sakniki diabadikan dados kecamatan teng Wonosobo Garung yo. Niku raja niku namine Rakai Garung. Dan gadah dulur namine Rakai Watu Bumalang. Mula teng Wonosobo niku tesih teng Watu Malang. Dadi tak dengeni dilu nggih. Yen gak apa-apa tapi cek ro. Kok iso dadi kaya ngene biyen iki critane kepiye to? Akhirnya begitu bangsa Buddha niku bangsa Garung niku damel bangsa Sailendra gelaris Maratungga. Bareng wis pengin gawe candi, tukang gelut kabeh ora ana sing sekolah. Gawe candi ra duwe arsitek. Akhirnya bingung golek arsitek petuk si Panukuh niku wau si Gunadarma kon gawe kecan candi padahal kuwi wong Hindu. Akhirnya tiang Hindu ken bangun candi Buddha kali Semaratungga. Bareng bangun candi Buddha anake Semaratungga niku jatuh cinta namine Pramodawardhani. Padahal anak raja Buddha jatuh cinta teng anake teng tiang Hindu. Wah akhirnya wis gelem ora gelem wis dinikahno
Akhirnya Pramoda Wardhani anak Semaratungga nikah kali Panuku. Akhirnya jenengin mantu rojo mewarisi kerajaan Bu. Udah tadi wong rojo Buddha anti Hindu malah oleh mantu Hindu. Akhirnya kerajaan Buddha diwaris kali tiang Hindu lah yang mulai nonggambar. Hati-hati mulai ribut rasa serius-serius. Mone anakmu jatuh cinta mu medas mone. Lha ngene kok akhire ya diwaris kraton Buddha diwaris kali tiyang Hindu akhire dadi raja teng kraton Mataram gelare Rakai Pikatan. Nggih akhire rukun Hindu Buddha rukun lan niku awal Siwa Buddha. Terus akhirnya sing Hindu jaluk digawe candi dipimpin Resi Kumbayoni dijamelke candi teng Prambanan mriko. Jenenge candi Prambanan iku candi Hindu niku. Lah niku terus merapi niku jeblok ngoten mledhos. Wong Hindu niku nek ngarani kiamat niku praloya atau pralaya. Mledhos tahun sekitar tahun 1001 ngoten mledhos tembus. Separuh ilang. Merapi waktu ini Merapi ini keng puncak ini sakit juga mendekati Parangtritis sakit gede ini meledos ini 60% hilang. Nah sing duwe kemampuan meledos ngoten niku Sindoro mulano hati-hati karo Gunung Sindoro ini soalnya meledos itu keng ngandak belum ngoten ini Merapi saat ini pun meledos ini keng dhuwur mulano hati-hati karo Gunung Sindoro saya ini ngoten ini gunung belum menuhi lampul. Itu bahayanya meledak. Akhirnya bangsa-bangsa ini bubar peti kan. Terus sebagian Melayu netan damel bangsa Isyana dipimpin Sindok sing Melayu teng Palembang. Bangsa Sailendra dipimpin Bala Putra Dewa dipek mantu Rojo Palembang. Nah ini pun keraton Sriwijaya. Duku terenge sampe mriki niku terenge mesih kuat. Lha sak niki mbangun Borobudur. Terus ngetan dadi cikal bakal Kadiri kali Ndoho. Terus Kadiri Ndoho tukul kraton Singosari. Singosari perang kali Kadiri tahun 1222. Nah Kadiri kalah, Singosari dadi gede, akhirnya Singosari tawur karo Kadiri. Kalah maneh ngedekakan mojo baik mulanya ini aku sudah serukun tadi tawur agama ini pertama ini teng Temanggung saki aku tengah dimeriki teng Magelang nih terus serukun akhirnya rukun karena ngerti ini rukun sing Hindu Joko Buddha sing Buddha Joko Hindu akhirnya onten kerukunan namanya Bhinneka Tunggal Ika tadi wataknya ngomongnya dewe rukun ini mien gitu loh. Saat darinya ketekan lakum dinukum waliyadin awan diri pun rukun saling menjaga parisannya kisah niki niku nah ono natal si Joko Gerejo dikuban bangsa ini wajah mbok lono niku warisan asli bangsa Indonesia loh gue tepuk asing banter aja sungkan-sungkan jadi bangsa ini dewi wis rukun. Liane isi padu antar agama sampai saat ini dari Rampung ke. Dari Rampung, Mesir geger ya gak Rampung. Afghanistan ini ribut perkara jinggot deh sampai saat ini rambung teko. Begitu. Perkara cili-cili isi ribut jinggot, karo jingkrang, kata ini pun Rampung. Mungkin ini beres. Sehingga Islam biar nganggo jubah, kokono. Wayahe nggo nandur pari ra iso. Lha ngene jubah dinggo klambi nandur pari mboten saged. Jubah diarani klambi syar'i. Wong klambi syar'i nggo nandur pari ra iso kethok. Akhire kethokan klambi syar'i jenenge sar'un. Lha wong Jawa ra dikurup ain dene bangga botho. Oh, mulo sar'un dadi sarukan dadi sarungan. Rofi Rofi ini gitu. Lagi betul. Gitu. Oke. Lebaran Irfai Irpangi. Robil alamin Robil nga. Nah, bela ini kan ada dua ngok. Kudune ya sarun begitu ada dua ain dua ngok. Sarung.
Dan mulanya orang ini pun sarungan ini enteng. Bapak emang ini sarungan pun beres. Ini kok Habib ini keturunan Kanjeng Nabi, Arab. Ini sarungan katanya. Mulanya orang ini sarungan buatan ribut perkara kado cing. Cingkrang, ini kepengen cingkrang, linting rada duur. Ini kepengen pedon ini dipelotrok no sidik. Karena takbir buatan sangel-angel. Allahu Akbar, wis mesti nyantol wong ngono lindingane sa. Enak Jawa lho tenange. Ya mulane, jadi Jawa niku wis kumpul di negara. Wadi biyen lho wis mut kerajaan besar. Makanya ketika Islam dugi niku nggih, Merapi iki dicak pake kan ngene niku. Merapi dicak pake ora nunungsane. Wis dongane gunung supaya adem. Soalnya apa? Gunungnya udhine karo Qur'an. Lau anzalna hadzal Qur'ana 'ala jabalin la ra'aitahu khasyi'an mutasaddian min khasy. Ya dilam lha dibacakno gunung kiai-kiai gunungne anggere bledos. Ayat niku diwaca. Mula akhirnya Mbah Marijan niku nek arep gunung bledos lha nggih. Ini tong mau kendang tok. Ngitung. Nah tak rungok-rungokno kidung niku terjemahane niku. Kaya sik terjemahane lau anzalna hadzal Qur'ana 'ala jabalin niku. Cuman kidungnya diarani kidung kacer. Oh ternyata begitu diusut. Oh iya. Ternyata wong Jawa ora iso muni surat Al-Hasyr metune kacer. Lha iki lho Jawa niku lho iki. Dadi Jawa niku mlano. Nah, ketekan Islam niku wis enak. Cuman teng mriki niki enten. Teng daerah Magelang niki wonten aliran sing medeni wong. Namine aliran Bhairawa Tantra utawa Tantrayana. Umedeni wong. Niku duwe ilmu jenenge ngroga sukma. Soale sak derenge niku Hindu sing Hindu Brahma niku wong desa ora iso nglakoni. Soale darmane angel. Wong Hindu sing paling apik niku namine nek sajeng mati niku kudu nglakoni Upanishad. Upanishad niku menghilangkan jati diri. Pokoke sementing ora. Dadi wis bar dadi wong ampuh, misal bar dadi bupati ngoten niku pindah nggon dadi bakul dawet. Niku namine Upanishad. Pokok aja ngasi ati niki kecantol ning donya. Soale nek ati kecantol ning donya niku matine ora sempurna. Soale isi kedunyan. Niku kudu Upanishad. Partai tentara, kan? Guaga, kan? Terus pindah gon, karuan cekak, narit. Ada kan apa ini Upanishad? Nah, kata dia ni betul kuat, kan? Koni, kan? Dia par enak, kan? Jalan kan enak. Nampun, kan? Dia terus nama ini kabumian. Kalau koni urip, kau yawat ke bumi. Bumi ni tambah di sini, tambah subur. Jadi semakin dia dihinakan, semakin dia elek-elek, tambah hebat, tambah senang. Untuk menguji kekuatan hati isi kedunyan baura. Ono misale bar dadi tentara, bar dadi polisi terus pindah nggon dadi pekadek jaran. Wis angel lho. Lah nek ampun mantun ngoten niku nembe upawasa. Upawasa niku wis mantep ngeten niki ora mangan ra ngombe ra ndemok bojo. Mulane wong Islam kok teko nggowo ajaran ra mangan ra ngombe ra ndemok bojo, kok kaya upawasa. Mula sahur siam diarani wulan puo. Kuasa lu tenggri ku. Nah terus mandek ngoten niku wis ra mangan ra ngoten piye awake mimpes cilik-cilik lek mukso. Ilang duk saka donya wis ora kagandolan barang nduk. Donya cuman kadang niku wis mimpes cilik-cilik lek eling bojone. Macet, macet gede ora iso, ceng ilang ora iso. Wis ini wis duse, wah pedes ku piye macet. Ceng gede ora iso, ceng ilang ora iso. Dadi jenglot niku. Utawa petoro ka barang mulo sampean ento jenglot aja disobyo-sobyo niku produk gagal gagal mukso nggih lha iki mangane nawa mangane kan tak puasa angel lha iki mangane melok ajaran sing iku angel lakonane wis melok sing luwih entenge nopo ajaran Bhairawa namine niku ibadahe luwih enteng ngumbar hawa nafsu melok ajaran kali. Kali niku ajaran Durga, Durga niku ajaran Siwa. Niku ngumbar hawa nafsu mangan sawarke, niku mendem sakuwate,
medok sak mencrete. Ora namine upacara mamsamat nama itu namine ono molimo niku. Mangke terakhir terus mandek ngeten iki wis warek kabeh sahwat nafsune pun komplit. Mandek ngeten iki terus ngeroga sukma sadurunge ngeroga sukma mangan daging menung menung ringkung menungso. Mulai sampean aja kaget ya Sumanto bareng ngoten. Lah niku lah lho lah sukmane lunga matene wong jenengane Satet. Sukmane lunga nyenengi wong wedok jenenge Pe. Pelet sukmane lunga nyolong duit jenenge Nge. Dan niku pusate niku Magelang ya. Estu yo kok kedue kok Temanggung ono sapa Magelang niku. Kuwi daerah mriki lah niku. Pusate tapi terutama ya Magelang. Dan itu mula dikirim pulang. Mak saya bisa nangani saya ngoyok mateniku. Mula terus dikirim seorang ahli hikmah saking Parsi, namine Sayyid Samsuddin Al Bakir Al Farsi. Ilat hono coro kau nyebuti saya Subakir. Subakir itu makamnya itu Magelang. Soalnya mateniku biar pusatnya Magelang. Lagi, lah terus begitu dibubarno kali, ngoten niku dibubarno kali. Syekh Subakir geser Ngetan, dugi Alas Purwo Banyu, Bangi terus pindah Ngetan. Singgilen dugi Banten. Yes, ngoten niku lah. Terus sisane niku wong ampuh-ampuh niku mboten Banyuwangi nggih Banten. Kuat. Nggih. Jadi sih di depan ini termasuk ngoten-ngoten. Sing liyane pun bukan masalah. Sing bab omong ape, wong Jawa wis omongnya ape. Jadi wis ora perlu diulang omong ape nih wong Jawa nu. Ono sing pangkate mati, ono sing pangkate sido, ono sing pangkate kapundut, ono sing pangkate marak sowan dateng ngarsane Gus. Gus nu yo ono pangkate mudhar. Wis pun beres sih ngoten-ngoten niku sing hal-hal sing ngoten pun beres. Bab mangan, ngono pun beres wong Jawa niku wis ngerti ora bakal mangan damen. Nggih ta, soal e pari niku nek wong Jawa wis jenenge dhewe beda-beda. Nek cilik wine, nek gedhe pari, nek dipanen gabah, wite damen, nek dipecah kulite jenenge beras, nek utuh nek cuwil-cuwil men. Wong Jawa wis pinter ngoten niku ora perlu diulang. Nek dimasak sego, nek dibuntel godhong lontong, buntel janurku, kupat, nek ora dibuntel ya sego, ngoten niku. Nek ngene nek pengen siji tok, upo. Nek silite gosong in, ora kepangan karak, ketoake. Bare sama Jawa ngoten niku pun rampung. Bentar nek wong Arab ngoten niku siji tok ming. Rus, ngoten niku. Wong Inggris rice. Eh biasa, lemah lu. Wah ikut tiba. Nanti bani piye, wong jungkel. Nah wong Arab yang sakoto, wong Jawa komplit. Wong Arab jungkel, buri geblak. Bani gelentang. Nungurut lah bila lemak nyosok. Lemah lu berkomplit tadi. Nanti hal-hal kaya ngoten niku sebetul diulang Jawa lu. Wis boten diulang. Ada beberapa sing kudu diulang, sing liyane ora diulang. Urusan demit pun beres, urusan ngaji Quran beres. Makanya saya cuma di kuburan itu termasuk gak ada murid namanya pun Hasanuddin. Hasanuddin murid itu pun pindah datang ke Rawang. Mulang Quran teng mereka dikenal kan jeneng Syekh Kuro. Datang mereka dua murid namanya Datuk Kahfi pindah Cirebon di murid Syarif Hidayatullah Sunan Gunung Jati. Itu tadi. Biar datang-datang setoyok murid dulur-dulur apa ya. Nah, sing saya cuma tilku bro, nggak ada putra namini pun Ibrahim, nggak ada putra Raden Rohmat, nggak ada putra Sunan Bu, nah nggak ada murid Sunan Kali, jauh kok nggak ada murid Sunan Ge, Geseng lah Sunan Begeseng nggak ada murid namini pun Mbah Benowo, putra ini pun Joko Tingkir, mulu Joko muni Joko Tingkir, kok beda tuh, faktonya sampai. Ngeriku lho. Nah Sunan Geseng apa Mbah Benowo niku Mbah Abdul Halim niku di murid Mbah Abdul Rahman manggen teng Lasem mriku dikenal Mbah Sambu. Gak ada murid namanya pun Mbah
Yai Abdul Jabbar ngirit Tuban niki di murid Mbah Sufyan, di murid namanya Mbah Abdul Halim teng Boyolali, di murid Mbah Abdul Wahid teng Solo. Tiga, gak ada putra Mbah As'ari, gak ada putra Kiai Hasyim As'ari, pendiri Jam'iyah Nahdlatul Ulama. Sampai wong Jawa niku medeni wong iso mangan gadung. Dari gadung niku jamane menungso wong gedruwe mentem. Lah Mbah Manap Plir Boyo niku asline Magelang. Teng Plir Boyo mriku ngrawat 56 taun mangane uwi. Lah suwe-suwe anggere dipangan kok uwine niku ilang. Lah iki to uwi kuwi dipangan ilang. Bareng didelone ning tangan diwut-diwut ngeten iki. Wo tangan gendruwo. Nyolong kat, nyolong uwi. Karena Mbah Manap bisa lini gadung. Wah akhirnya jam rolas bengi pondok lir boyo ambro kedruwene mentem. Diombeni lengo jarak mari terus dadi santri teng mriko. Karena lir boyo ini bengi ada krepiak-krepiak teng singgot bian. Singgotnya itu kedruwene ini. Saat ini kita sehat teng sawu ngarepe pondok ngarepe masjid lawas. Jadi gue bisa masak gadung Jawa. Jadi Jawa ini bisa Alah, ngopo-ngopo, anceng, kita melalui Jawa itu geledak dan yang diurek. Lah kenapa? Orang Jawa itu harus dua pemahaman yang utuh. Makanya Pak Harto, ya ini orang Jawa dipindah dan putih-putih ini. Karena orang Jawa ini harus tertip, orang gelutan. Ngalah, ngalih, lah baru ngamuk. Kalau Magelang ada ngurung ngalih, harus ngamuk. Dari nanti melana, pun tertib. Cuman kalau terus ketekan wali, nanti gue wali. Wali petuk Jawa deh, wes enak. Oh, tungeng yang Jawa deh, tungeng ini nopo lah ya iso. Wong Arab tungeng kisah cinta Cinderella. Wong Cina sampai engtai, wong Arab kais Laila. Wong kini yang kena ditungengi, ande-ande lu. Oke. Dedole si ande-ande lumu. Temurunono putri kang unggah-unggahil ana ngeten nggih. Putrine kang ayu rupane. Leting abang iku kang dadi asmane. Ibu-ibu kula mboten purun. Ibu-ibu kula mboten mudhun. Nate ana ayu sisane si. Yuyu kakang. Loro pengin ngerti kuburane yuyu kakang ngene iki. Tak ziarah. Kok iso ana wong urip kok enak temen. Icip-icip kok ora tanggung jawab. Sama ada sing ngerok kuburane teng pundi? Mboten ada sing ngerok, kula yo tak golek. Oh, niki lho langsung teko tirakat. Yo niki lho. Mang angine tok wong ngene iki lho. Lha ngono niku mlano iso ngrasani barang lawas. Online cepet kan yang push lewat itu wis rampung tak? Ini lewana rampung tak? Push wis sayang rame sing nyuting mau ya kayak ono putih lipat lu ngerti barang lawas ya dirasani lu ngerti push iya iya udah pengen ya. Ale nole si ande ande lumut. Semurunono putri kang gaung-gai, putrine kang ala rupane. Kleseng kuning iku kang dadi asmane. Ibu-ibu kula inggih purun. Ibu-ibu kula inggih mudhun. Najan ala menika kang putra suwun. Hebat lho ada di lumut. Ngerti Mas Elek mambu telek ning orisinil. Gimana sih mengkilat dulu ya, mustakmal. Apa kalau yang guyu ya hati. Eh, saya bakasan orang wedok gak nontek. Lagi nontek-ntekan orang wedok ini dibakas orang wedok ini gitu.
Lalu gue gitu bakas. Bahwa itu ini dikon milih mangan. Penuangin lah. Mangan apa dia? Mau gue terserah. Begitu awak dia milih di Senin, kok soto? Itu akhirnya. Coba, buka kan aku ditakon nih. Ada yang gue masak omong. Terserah sampai pengen omong. Begitu. Lalu terong. Apa terong? Lalu ini pembira. Itu soalnya yang itu, itu trauma. Enggak, tiang istri ini gue trauma. Soalnya mbien wong wedok ini kan milih panganan salah. Itu karuannya diusir ke suargo. Gara-gara si pihak salah milih panganan mbien. Jaluk buah kuldi, bapak itu diusir. Dan saat ini wong wedok salah milih mangan meneh, wong lanang diusir nanti itu. Dua-dua-dua-dua, duwe kabe. Wong konar cerita wong roso namine sapo Samson. Kene yang duwe Bandung Pondo. Wah. Wong donya cerita ibu tiri kejam dalam kisah Cinderella, kene duwe bawang putih, bawang merah. Meren duwe kabeh kono duwe cerita. Napa? Niku kura-kura ninja. Ono napa bulus iso omong. Kene duwe kancil nyolong di. Wong ana cerita apa kene iki cerita duwe. Jawabannya komplek. Nih, jadi ceritanya apa? Melano saat ini gini ya. Wong Jawa saat ini diulang solawatan nyanyi. Wong Jawa saat dulu gini diulang solawatan nyanyi. Wong Jawa senengannya nembang, senengannya nyanyi. Wong romentok we nyanyi. Top mentok tak kandang. Ini lagi dengan mentok tak kandang. Ego wong Inggris serantui nyanyian mentok tak kandang. Udake ngoraiso lenge wong ora lintang ya nembang ya ning tangono lintang cahayu lene pro pipor lho tak tutuk pipor lho sapa dinyanyekno Jawa niku pro semut ya semut ireng anak-anak kebobong kang bojo minggat isih kok bernembang nih wong Jawa. Dang Bali yo Sri kok bernembang. Wewe yo tuman tadi kene kok Jawa. Ndu sampe wong Jawa niku lho silet iki ditembangno. Nih demo silet kudu kena yo kan. Lha dadi nek terus ora habake saiki ngulang selawatan ana lagune. Wong Jawa wis biasa mawon. Selawatan dilagokno nganggo joget ngene-ngene yo nganggo wis seneng mawon kok gendira ngene sampe bakul gagang pancing yo seneng. Nyanyi wong Jawa iki nyanyi yo wis seneng. Bahkan tembange wong Jawa niku tembang terbaik dunia. Kulo durung tau ana wong tembang seapik tembange wong Jawa urung tumon po tak du. Paling peradaban dunia manapun ora ana tembang yang menghantarkan kepada kehidupan kaya tembangi wong Jawa sing jenenge Macopat niku uripmu maca barang papat dul meneh cerut karo sing gawe wali iki barang papat niku napa ya kancane nyawa sing medhun ngalam to sebelah tengen malaikat loro bagian gandoli sebelah kiwa iblis loro bagian nyasarno Korin kali Khafat karo wong Jawa mung dijenengi sedulur papat limo pancet ora ngilangil. Mula urip nek ra ngerti sedulur papat limo pancer nyasar uripmu. Soale dulur papat limo pancer iki sejak rembukan. Pengen bojo ayu nek rembukan karo pancer iso. Nek pancer tengen ya mlebu masjid maca ya Rahman ya. Rohi. Lah nek nganggo dulur kiwa ya sunah mata kaji aja ujaranku. Ya padha-padha I love you nek. Mantap. Lah pengen rosa niku nek tetengen nggih ya. Apa la haula wala quwata illa billah. Nek iki wae sebab mata kaji ajiku Bandung Mundo. So, nek kepengin sugih, nek tengen ya fataku ya rozak salat tu. Lah nek iki wae kok pitik cemani munggah gunung ka. Eh ojore nembang apa? Mulane ya hati-hati sampean kiai kali dukun ni padha. Kiai nek tirakate kuat ya dungane mati, dukun rata watu sik tirakate kuat ya dungane mati. Digolek pite ilang takok kiai ya ketemu, takok dukun rata watu ya ketemu. Ketemu padha padange.
Ming padange seje, siji padange lampu, siji padange omah kok. Obong, oleh pitik ilang nganggo sentolo, baterai pitike ketemu, nganggo blarak dikendel diobong pitike ya ketemu. Ketemu ming lampune isih utuh, blarake entek kok. Obong, pitane nar kali nurun. Lemlane wong Jawa nek nembang ni apik ora umum. Tembang kang kawitan supaya menungso ngerti sangkan paraning dumadine. Kawitan jenenge tembang Mas Kumam. Mambang kemambange nyawa medhun ngalam donya. Sambut ngapati mitoni dibancai. Nek wis bar tembang Mas Kumambang menungso ngalami tembang mi mijil lahir. Nek mijil lanang akeh kaya wedhus loro, nek mijil wedok wedhus si siji lanang pandu. Siji setengah. Bere. Siji setengah nggih. Nggih, lha nek pun bar micil tembangi kinan cili-cili sangoni kanthi agama kanthi akhlak, leboke TPQI TPA ngaji. Ngajine jam pira? Jam 3 sampai jam 5 ora gelem ngaji saduk. Dong iki cilik kaya ngaji ora gelem ngaji tempiling. Layang ngaji kok layangan ketok layangane. Ngaji kok mancing kebuang pancinge ngono. Ngaji kok ngegem banting handphone. Ya wis bareng ngaji tuh kok ono meneh. Lha pokoke caci lek ora ono hak asasi ngaji. Mula Pak Polisi, Pak TNI ora caci lek tempile gara-gara gelem ngaji, ora usah ditompo nek ono sing laporan. Wayahe ngaji kok cile. Ora ngaji bubar. Galak wae. Mula nek ora caci lek ora ngaji selenti nangis ben gawe meneh. Langen opo caci lek sampeyan sembrono caci lek wayah ngaji kudu. Kula niki gek cilik wayah ki nanti wayah ngaji masyaallah. Kuping kula niki gaenan Cina le copot. Langen bapak kula kuat jembel kula niki pas gek cilik niki. Bapak kula ngimami, kula ngerti bapak kula sujud tak tinggal mlayu. Lagi kalau kan ngerti nih, wong sujud terakhir itu lantau lah. Tapi kalau kita kalau melayu, rampung aja jam tidak ada sepuluh jam calo, pokoknya pecelet. Ya apa apa sampai kalau lu kecil, nah aku salah milih wong tua gitu. Lah anak wong liya niku ngaji, anak wong liya niku layangan, kulo ngaji. Tapi begitu gede, enten niki ra ono wong apik nek gak wong tuaku. Lah langki lah, kulo ra dipaksa ngaji tadi opo mbiyen. Wong kulo wonge pantesan. Lha pantes kula niku nyegak truk iki pantes kok. Tapi itu rusak kula juga lawang rusak. Tapi berhubung cilik diulang ngaji mulo kula niku ya tertib. Lha kula niki ra diulang ngaji anak kula niku kata nek dalan-dalan. Wong kula niku jenis laki-laki yang banyak dicintai wanita. Berhubung kula diulang ngaji ya tertib akhire bojone siji tok. Lha nggih kula takoni Gus, ngene kok Rara bimle jenen, aku siji cukup, siji galak ego yang saya ketuang. Kali loro tuh galak ego ya, siji galak ego ngalah nombong sak kampung. Galak ego cukup lo riba lah yuk. Apa? Enggak ngerti nih yang nengong ini, tak kocelok ya. Lalu kelas seneng kocelok, lalu kelas seneng aja tak kocelok ini. Lalu gue udah jelek nih, aku disenengi nombong sak lapangan. Nengong itu mau rawleh aku udah. Nggih, lha iki namine kinanti nggih. Soale kinanti niku nek ra diulang ngaji kesusul tembang si sinom bakal dadi canom wis mulai ndap. Ulangane angel pisan. Napa mule nek wis bar sinom tembange asmara. Lha wis ketaman asmara tak kucing rasa coklat. Ora nemeng selfie. Enggak lah bar asmara ndoro niku gabung jumbo lanang wedok rapi tenan. Dua masalah urip dhewe wis ora bakal ngaji. Ane barapi tembangi dandangku. Kulo nek ketemu dandang ya pahit ketemu gula legi. Entuk bojo kaya Pak Kapolsek ngeramu ganteng bagus duwe akeh kula. Entuk bojo sing Manuel ora tau duwe duit senengane ngramal togel. Pahit nih. Lha lu merasakan manis pahitnya kehidupan. Lah nek wis bar dandang kula tembange turmo. Wayahe berdharma bakti di bondo tokno duwe ilmu tokno berdharma bakti wayahe dharma bakti ora nang berdharma bakti ora nang duwe ibadah ra ngamal ya wis kesusul tembang pangkur
ngerti-ngerti wis wayahe mung ngukur dengkul wis linu untu wis protol mripat wis lamur sing mau mangan salak lentak pecah saiki mangan jajawe untune cok dadi pangkur nang pungkur nang lebu masjid ra ketan setahun pisan riyoyo. Lha Jawa wis diulang kaya ngoten niku mlonco niku tertib. Semakin berkesenian semakin tertib wong ngerti tembang. Lha nggih ngerti tembang. Wayahe berwayahe pangkur nang mungkur sampean. Untu kok wis gojel-gojel nang mungkur nang lebu masjid. Sing tatu naga mangat po wis mengker dadi gambar cacing. Nang mungkur nang lebu masjid rono nang mbasunan geseng iku. Mungkur ora nang mungkur kesusul tembang, pangkur ora nang mungkur kesusul megatro. Copot raga sukmane ma, matek. Terakhir tembange pucung menungsoki ya mung dipocong suluk-suluk ba. Tok leboke lawang ciut mula wong tuwa jenenge Bu Yut, siap-siap lebu lawang ciut. Ketuk mungkar nakir mesti takoni, marabuka. Allahu rabbuhu, Allah. Allah, Allah. Allah Allah malaikat mungkar nakir duka wamuk entep wempiling tuwah kalau malaikat roket tidak ojo to ojo piye muni Allah ora iso mutuli Allah ila tirta iki ilang begelang ra dialibata den ana caraka yang wis gelem ngaji wis ilanger pengajian ya teko belajar ora ngaji teko tapi kok turu. Rapopo nek ngaji turu. Melek yo ngatane ngaji nek ngrungokno kupinge jelek turu, bokonge ngaji. Wis bokonge mlebu swarga. Lho bokong tok enggak wis kabeh bokong. Lho ngene mlana sampeyan iku nggih. Belajar. Nek ana tareka nang melu sinau, njaluk ulang muni Allah kok lagi ulang. Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Allah Allah. Ora diulang ngoten lha teng tawajuhan teng toreko ngene ya toreko aja toreko abal-abal. Jane kathah toreko freelance niku kathah. Molok toreko mok tabaro sanggone wong NU nggih. Aja anggar mursid jaman tok ono ae ora petuk Gusti Allah. Petuke mol. Temen daftar monggo ro kiai kula pengin belajar nyebut asmane Allah. Nggih, ping pinten ya? Ping 100 mboten kuat ya, ping 100. Lah pira? Gangsal. Lah sing 95 sapa? Jenengan. Jenengan kan sopir, kula kan penumpang. Penumpang kan sing penting numpak turu ngorok tekan nggon. Nah, sopir kudu maca plang. Akhire kiai oh. Nanggung wiritane wong sak kampung, sak negara. Kiai ora kangelan, ping pinten istighfar ya? Ping 1 juta. Alah gampang. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, atadama kholakullah, astaghfirullahaladzim, atadama kholakullah, pun beres. Ya jumlah hitungan nih, gawinan nih Gusti. Allah, ya semutnya pun triliunan. Enggak lah, ini saya ratau sinau belas nih, lho sing repot. Ini saya sinau, ini bisa wayah-wayah mati, di ngapura Gusti. Allah sebab mati nih, wong belah. Belajar lo jangan milu orang kita ngantuk ngaji yang turun ni. Rabo mau turun gak kau tikar gak bantal geletak om ringku rabo bo. Nek geletak berarti kegering ah ngaji nu mamon. Hati ni orang pengajian ini ya teko. Wes antung tu enggon sendetan pikir goti rabo bo. Malah irungi melok ngah ngaji. Lemlana kula nek mboten tau ribet. Wong lungguh ngene iki asih rame tak jarno ngrungokno karepmu ora karepmu. Lah iki mboten urusan kula, kula urusane ngaji tok. Nek sampean ngrungokno ya oleh ganjaran, nek ora ngrungokno ya ini amene gek teko. Karepmu. Lha ora. Mula kula niku bebas sih kalau nggak mau ngaji nih nggak bersamaan teko nunggu delok kula es lumbung beh kiai ini gondrong kiai kiai ya pasir kok gondrong putih kok gondrong irang mana ada ya ya Allah lu gitu nih belum nih diniati ngaji ini tadi sama ya ya mati ini kita termasuk mati nih wong belah belajar lagi tang turu teko mereka kelam belajar takoni nih marah buka marah bukan ting hae hae tempiling pak cuangka gulune kek lagi tadi wareng pedih lho akhirnya cemplung nonton rokok diudek nyeru rokok utek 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 utek
Cek gak mati diangkat digantung kaya siwur kaya ciduk ini. Tuduk ini modal madil keterangan bodol. Gue cek ajur umur kaya getepok bo. Oh so mulu pangkatnya menung so anak bapak simbah buyut canggah kareng. Udek-udek gantung siwur terangan bodol getepok bo. Lha mulai nang wis duwe ngono ketekan selawatan wis cocok. Lagu apa iki tompo? Arab lagu Arab, marhaban ya nurul aini, marhaban, marhaban. Ya iso nompong Jawa. Selawatan kayak lagu dangdut ya terima. Ya Rasulullah salamun alaikum dan nopo. Sing seneng Jawa, ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam, salam alaika. Ang liya numpak raul. Ya tompo nopo Jawa niku kaya lagu nopo mawon. Supporter bal-balan ini lagu Alfia dilalar orang Jawa. Kola Muhammadun wabnu maliki Ahmadur Rabbillah khairu maliki Gingin sholiyah Nabiyil Mustafa Wa aliil mustaqam Bilayla syarofa Wa asda'inullaha Bilwiyah Khasidun nakwibi Amawiyah tuqarribul aqsa Bila bin mujazi wa tam sutul matlabi wa din mujazi Lekone ya enak Jawa apa sih gak dilakono. Jadi mulai kadang ini kalau diwono wong selawatan kalau dilakono. Halo selawatan no joget barang. Wong seneng joget raulah. Enak kan jeneng Nabi kan seneng. Wong petuk pacare kok atau yes. Ya orang senengnya joget ya biasa japin iya biasa apa solawat tuh engkau seperti antas Samson antas Badrun elah orang senengnya kalimatnya pujiannya ya sikit bian ngono wajahmu seperti rembulan jerawat toh lagi dia biasa dan lo mau nih ngerti madhab cintanya ribut aja sik bin asik musyrik uang kan duit madhab cinta pokoknya kaku itu kuculuk dia seneng lah kalau orang seneng gak musyrik ya musyrik apa rumah irama musyrik di si ku tahu rumus dunia emang gue ngerti rumus dunia ya Gusti Allah emang rumah gue kanan tak bakas lagu apa bakas jadi ini gak ada lagu ini ingin ku mati bila tak ingat dosa ingin rasanya aku pulang ke rahim ibu iku sampean bakas power sa Indonesia lendasmu semua gede nih yang balik ke rahim ibu wajib pula dong Indonesia kira solawatan ini nyeneng noy raya neng neng tuh jauh sampai gagang pancing dengenek tau gitu dan mana kita ini biasa mong Jawa Indonesia biasa kita ini kuyon Nggih. Mono sing. Seandainya aku bertemu Tuhan, akan ku tanyakan tentang dirimu. Wah, aku perlu Tuhan tak takokno wong awakmu ning ndi ngrasakno iso takok perlu Tuhan, perlu Gusti Allah saking senenge takok. Tapi ya juga usah dibahas. Wong mano ompret wis jatuh cinta lucu gak jadi bahas. Emang buka kitab Qisasul Anbiya. Mana umpret ini umpret ini? Umpret ini loh. Jatuh cinta, nah ngerayu kekasihnya. Ngerayu umpret wedok. Tapi yang sandingnya sih gak salah Nabi Sulaiman. Umpret ini lali nih Nabi Sulaiman ngerti lah, ngerti bahasa nih umpret. Di umpret. Apa mas umpret? I love you, umpret. Gua ada yang umpret aja. Lagana tempret I love you pret. Lampret wedok prat-prat sing lanang nesu tempret aku mencintaimu. Awas kamu kalau pret lagi. Sing wedok sik prat-prat ta ora lambe wedok wis ngono kuwi biasa. Wakhre simpret niku akeh metu pake-pake tempret. Aku mencintaimu. Kalau aku harus membuktikan cintaku padamu dengan meruntuhkan kerajaan Sulaiman, akan aku runtuhkan kerajaan Sulaiman itu. Impret semini.
Akan aku hancurkan kerajaan Sulaiman. Ku porak-porandakan. Akan ku rebut mahkota Sulaiman. Ku persembahkan padamu sebagai tanda cintaku padamu. Lengan iki Nabi Sulaiman guyu ngekek-ngekek karena gara prit pek-pek. Wala prit lambemu. Lengan iki prit iso muni ya Sulaiman, jangan begitulah. Inilah kalimat emprit kalau lagi jatuh cinta. Lengan iki mulai ada orang Indonesia ini, kita kan apa sih berbau agama? Seneng. Kon bangun masjid, seneng kok biar bangun bangun Borobudur sak menu gede nih. Untuk pembangunan sarana ibadah, wong Jawanya jaluk apa ayo? Jaluk masjid ya ono, jaluk langgar ono, kutaan lengkap. Ono jaluk apa? Diulang khol, wong Jawa ya seneng. Wong pancen wong Jawa biyen niku senengane ya khol. Nggih wong Jawa niku nek ngarani babuyut biyen niku basa Jawa niku dangyang. Lah dangyang niku kadang wong Jawa sakniki nek tuwek dibuntute tok dicikuk eyang. Yang kakung, yang putri, ini bleset, ganyang. Ini aku bahasa Jawa. Bahasa ini kok jeneng demit nih, ini. Mulai anak-anak ustaz itu, demit. Ustaz itu gak mikir. Ragelem sinau, anggar musrak, musrik. Ragelem mikir, ragelem sinau. Nah, para dang yang ini, anak putu nih takon. Yang, jesul ditandur, tanggal pinter, yang. Ini mesti takon nih, ini. Uduk sayang, eyang. Oh tanggal semene. Nah napa-napa sing didhawuhke para danghyang niku diestokno. Ngestokaken dawuhe para danghyang namine dawuh ingkang dipun pundi-pundi. Diestokno tenan sebab dawuhe dipun pundi-pundi, mula para danghyang diarani pepun, pepunden omahe diarani pun unden. Lah ngoten niku terus suwe-suwe panganane entek merantau. Dia merantau entah kemana, setahun pisan wangsul kangen enggak noleh-oleh. Sing isih urip ya dibetake teng sing urip, sing mati disembayang. Sembayang tekane anak putu hormat para sepuh nyembayangi, namine pun upacarane namine serodo. Sebab serodo dilakoni dadi nyat lantun. Masuk baiko. Lha nek basa Jawa ngono kudu ngerti. Terus dikandani Mbak Buyut mirung mati yang pindah sekolah jagad cilik dan jagad gede mula ono merui kaki danyang nini danyang tuh terus gak no panganan terus Islam teko ngulangi waladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wali ikhwanina alladzina sabaquna bil iman sing teko nguri ndongakno sing lunga dhisik sing nggawa iman. Lah berhubung orang Islam ini kuliahnya gampang mau dikubur mulanya terus marani kuburannya fazu ruha ziaroho. Lah begitu ziaroh kandani urung mati saya urip yang pindah alam bal akhya'un walakin layas urun saya urip yang wirak doang mulanya ila ruhi ila hadro di lalu orang Islam ini orang mati ya gak ada panganan sing akeh ini ngocopo gele kuburannya ini panganan deh ini supaya tadi sodak sedako mula serodo nyadran klebon istilah sedakohan mula wong Jawa ngarani dekahan sedekahan berhubung sing disedekah ini kuis mati ning jero bumi mula ono istilah sedekah bu ini ngono ngadong ngangil kandanane musrik ngomong pintu lah berhubung kiai ini anggar teko dungane Allahumma barik lana kok borak barik mula ono singaran nih panganan teko niku bari ya kang ngaji harus kiai kali kiai ngotong-ngotong niku semerap wong kiai niku koncone kata manten kebu ya kiai selamat manten tombak ya kiai plek plek ya ngotongnya itu kiai gak ono komennya sing ustad-ustad freelance wes mati subscribe. Kalau kulo ni elek-elek Surya NU jangan itu sembrono jangan ini Surya NU itu organisasi. Nah sing liyane kan mau duwe YouTube tok ono umate subscribe karo like. Mulo sampean bukan pengikut tapi follower. Lawane tambah suwe tambah seger. Jadi melano ketekan khol mesti rame karena wong Jawa wis biyen diulangi hormat kare lelu
leluhur. Jadi hormat leluhur ini mboten barang anyar. Cuman kadang awak dhewe niku lali sak niki sing diarep-arep berkate. Ora pernah ngirimi basunan geseng blehne sak api wis blehne sak piro ngene. Diblehne sak api tetep nang ngirimi leluhur. Wong Islam niku diulangi jangan lupa masalah. Masa lalu mulane wong Islam wong nyembah pangeran pertama petilasane kok marani yo. Disebut inna awwala baiti budi'ani nazil alladhi bibakkah tamuba rawan ngono ngado. Nabi Ibrahim goleki bahwa anake donga robana ini askan tumeng duriyati biwatin ghairi dzarinain tapi tekan muharrab gon dia gon dungane dijenengi makom Ibrahim. Tilase Nabi Ibrahim parani wong sak donya jenenge ibadah haji. Tilase Siti Khadijah jenenge Sofa Marwah. Tilase Nabi Adam ketemu kali Nabi kali Siti Hawa jenenge Jabal Roh Rahmah. Lah nek wis kok parani petuk kabeh sangkan paraning dumadimu asal usulmu kewan sak donya kongkon nyembel nyembelen jenenge Idul Qurban. Lah sampeyan wis ngerti babuyut sunan geseng lah ngono ku ping beleke pitik ya. Yakik-yakik. Taun ngarep blani sapi. Lah ora njaluk bupati. Beliau bawa kol basunan geseng kok yang mengpitik yakin-yakin ngomong marning apa jelak berkati isi ini apa jel? Roti ya? Roti ya, roti apek kecamat itu mulai sapi dan harap kok lo meditnya anak putu teko sampe ini agak ya suguhan ini raja dong. Enggak, bener nih gue ono sing total jajan, barang ono kowe bener. Akhirnya wong tengok hall belanja, duit itu gue nyeneng no keluargane sing nengo, nengo ma, wong hall duit barokah tekan gue mau bayar SPP, SPP ini barokah, kabeh seneng itu hall surur sodak kalau udah mengkare kurang sapi. Yang ini ojo lu kalle, saya subakir nongon tak boleh no sapi loro tapi kini serong tahun kita orang no kol wong wali kota ni PKS kula ana sampe nek milih wali kota milih bupati iki sing seneng kol padha dhewe wong kol ya mono ya mene saya subake rono saiki raene ning sapi loro alasan musrak musrek ana tak dhe ngono ayo ayo tak koli karo awake dhewe ya teko kabeh nang ngene kol saya subake ya weh iso apit betul-betul kok dah, ayo paranin rono ayo bareng-bareng kape ya iya, bu masih wali kota nih orang urus ben cek diurus pak bupati oh. Masyarakat kabupaten apa, masyarakat biasa nih kalau nukol mesti kalau dikabarin dan nukol beli sapi loro iya kalau itu mesti wali kota nih rapatnya seneng kol nah, nasi semuanya sebuah pilih model ya lu wong seneng kol kok milih sing ra seneng kol. Lu sementara kalau kita kol kayak gini iki apa hasilnya? Keindahan yang luar biasa. Sampean bawa ngendi mesti moro tirta. Begitu moro tirta sampean seneng karo tanah tirta. Ziarah makam Sunan Gunung Jati jenengan seneng karo tanah Cirebon. Ziarah teng Surabaya seneng karo makam Mbah Sunan Ampel. Ziarah Jombang seneng makam Jombang. Kerinduan di mana-mana karena tempat guru kita disemayamkan itulah bibit cinta pada tanah tanah air. Mula ra ono teroris kok seneng ziarah kubur rene kabeh teroris mesti ra seneng ziarah kubur delok nggih mboten nggih mula no dadi menyenengkan itu masuk mangkane dhisik para wali sing gawe ngene iki mulane Indonesia jenenge wilayah sebab daerahe para wali lah kok duwe wilayah ra seneng pak wali kok meneh wali kok otak cetok partai sing dukung iso apa to biyen ra cetok pak partai ini pak bupati jangan-jangan urane pak bupati ora ngono pak PKB wah blae aku melok gawe sampe. Ya ngerti ini ya Allah ini dibeli mulai milih presiden yang ngono sesu kira-kira kalau ada presiden rapatnya seneng, harus dipilih
Ya kudu ngono kok. Ana sing dadi presiden rapat seneng ziarah, apa meneh ziarah pilpres tok ngono ya dadi delok. Oke. Ana salat Jumat berjamaah. Lah ket piye kiai iki salat Jumat ya jamaah. Saiki arep pilpres tok jamaah tuh subuh berjamaah. Begitu rampung pilpres hilang. Ngomongnya Pak Tutno aja. Wah aku udah dari presiden. Apa itu mah presiden yang kontrol? Jadi kita ini nyaman. Gimana khol, karena gampang ditompo. Wong sak durunge Islam teko, wong Jawa niku pun seneng hormat leluhur. Masjid kenapa banyak loh biar nih gak usah mono ngapal no kitab itu ngapal no Quran diapal no makanya begitu Islam dugi kado ketemu tanah yang begitu bagus begitu indah uripe yo enak urip ning Eropa ono rapat enak ono musim dingin nek wis musim dingin salju medun sering ngene ilang ra enak urip ning ngono. Nek wis rengengen ilang kulite berubah kaya tekek. Mulane wong Eropa niku nek musim dingin mlayu nang Indonesia, didi ning Bali simpakan tok. Niku mboten porno niku wong didi. Sampeane sing pikirane aneh-aneh. Lengger niku, wong Eropa nek musim dingin mboten duwe godhong, kabeh godhong rontok. Mula mboten iso nyayur. Mriki saumur urip nyayur iso kopis ya ono. Godong Jipang ya tadi enak mereka mereka ada kemulan mereka ada kemulan bulan Desember bingung harap Natal godong raining sih ada godongnya rontok apa petuk cemoro iya tadi bawa penak Natal rasa itu tahu wah pohon apa ya ya minggu saya ketak ini rontok bulan Desember karena rasa nesu kenapa tanam tak Natal di depan masjid rasa ribut rana uwe tak diagomo ya urip nang Afrika ngono yo ra enak ning ngono ya Allah nandur pari entek dipangan emprit. Wong emprit Afrika iku triliunan jumlahe. Akhirnya diekspor nang Indonesia didol 30 juta siji jenenge Black Strut. Si penggemar manuk mesti ngerti. Dong nandur telo entek dipangan celeng. Celenge kathah mriko. Nandur jagung badhok karo bethet. Bethet mriko gedine sak mentok. Jenenge Macau. Nandur gedang entek pangan munyuk, munyuke gedhe sak cek sak sapi jenenge gurila. Nek mangan gedang diurut ngene nang cek. Dene mlane urip ning pelinginan ning mriki ning Cina. Wah, Cina iki manaan. Ini saat ini penduduknya 2 miliar orang mulai mikir panganan ini Cina paling mumet saat ini persediaan 1 juta ton gandum setiap hari sudah gak terpenuhi. Perang Ukraina menahan 150 juta ton gak bisa keluar. 150 juta ton ini 150 dino setengah tahun. Mulane wong kono nek mangan gandum iki dadi kemi dadi cowo-cowo disumpit cawet. Nanti cawok yo entek. Lah mulane mriko niku sing dipangan babi senes wedhus. Nek mangan wedhus yo ora cukup, wong wedhus sing pentile loro anake siji. Ane babi pendilir rolas ane pat likur. Makanya kudu paham kenapa terus Cina melang-lang buana kemana-mana untuk mempertahankan kehidupan warga warganya. Kaya wong Indonesia melayu neng Arab, melayu neng Cina untuk apa jadi TKI, untuk apa mempertahankan keluar keluar kamu rasa ribut Cina apa rata kok ngubidegan wis sedotane ya kok Cina urip aja dadi angel. Lah iki wong saiki ono angel. Wah, Cina, le Cina apa to Cina? Nah, dhewe tetep ndur baku. Era ning Cina sing nuku sapa? Arep mbok susu. Sing nuku tetep gudang garam Cina. Jarum Cina. Sampurna Cina. Pabrik rokokmu yo apa? Tingwi. Tangan ireng. Akhir bojone tolah toleh tolah toleh anggar diambung ambu baku. Lente untung ra ono liyane, cepu ono liyane golek. Rupane sampe lungit apa
Sampeyan seneng ta bojone ngrokok? Lho mboten kabeh sih banter. Seneng mboten? Oh, seneng sing kene? Mboten lho, iki sampeyan apa seneng kene ora? Ngono, tapi wong lanang nek ora ngrokok ya ngantuan. Ora nyambut. Gawe ora apa-apa sampeyan nek ora seneng bojone aja lek ngrokok. Kula niki termasuk ora ngrokok. Gara-gara bojo kula ora seneng kula ngrokok, betina ngomel. Timbangane ngrumono pidatone bojo kula. Kula tukang pidato, tapi demi cinta padanya aku gak. Allah, lah ya tak kon manak ya gelem. Lah mosok dhewe ning aku jojok ngrokok ngono kok ya tak turuti wis gak aku gak ngrokok. Jadi ono sing takok, kenapa kok gak ngrokok bojo ku cerewet? Kula mboten ngrokok. Tenang lawan, jangan khawatir. Delilah, jadi kita ini enak ya jadi orang Indonesia yang menel. Singgungnya enak itu kenapa? Karena wali dia pinter. Wali menata Indonesia itu luar biasa, dipersiapkan betul untuk masa depan. Kalau masa depannya menungso itu nggak jadi siji kau yang itu niki saat niki. Kemenungso saat niki ini kau jadi siji nih biar bawaan pisah-pisah. Saat niki jadi siji. Sedoyo disatukan oleh teknologi niki lho saat ini menungso tadi siji ini kita ngeriki biar sampean pengen neruk kucing Afrika mau ngenteni flora dan fauna wis dinteni sedih lho metune Pak Harmoko saat ini sampean pengen delok donya ngeriki ono karek ngecek kucing Afrika metu tengu Mesir sampean arep iseng bokong India ngono metu apa sing ora eneng banser kepleset banser ngantuk yo ngono iki sampean golek apa ning kene wis mulane donya niku sak niki remek gara-gara niki remuk-remuk loro niki nggih ta rumiyin niku lho kangen niku mawon ya Allah nek tinggal lumate kangen niku nggih datang neng pasar golek kertas warnane pink tintanya biru nulis dek semenjak kepergianmu ke rantau entah kenapa aku selalu merindukanmu dan setiap aku melihat bayang-bayang sesuatu seperti melihat bayang-bayangmu kangen kekasihku perih rasanya seperti kau tusuk di sana berdarah di sini dek kekasihku, tapi ini harus kita lewati karena ini masa depan kita demi anak-anak dan orang tua kita. Kekasihku, sebenarnya kemarin ada yang menanyakan aku lewat orang tuaku, tapi sebelum dia datang ke tempatku aku sudah mengatakan tidak. Wong biyen wonten iku pinter wong biyen mau nulis ya nulis surat. Gitu. Dia membawakan sekeranjang cinta, tapi ternyata masih kalah dengan sekuntum mawar yang pernah kau berikan padaku. Saat kita mendengarkan lagu sekuntum mawar merah, iya deh. Waduh, tapi bagaimanapun juga aku kangen. Iya bau tubuhmu diantarkan oleh angin malam hari ini. Tapi aku juga tahu kau pun merindukanku. Yakin karena bulan mengatakan bahwa kita sedang duduk di bawah sinarnya yang sama. Untukmu kekasihku di rantau 4x4 16. Sempat tidak sempat Arab dibalas luar jadis wono industri perangko wono industri mana ngerti lagi ku hilang papos reneng surat reneng kemana mereka perginya ini cepet nih belum 20 tahun ngerti ini hilang apa reneng kata pos surat betul lu gitu biar ngerti dilapok no amplop gila perangko digilat teplek no. Tiba-tiba itu hilang anak-anak sekarang gak lagi merasakan rindu yang berat. Cari kini ku kangen nih, saking gampangnya mereka ada cekel hepen merik. Kalimatnya ya buatan domek mah mah. Jadi gini ya Allah Indonesia, dunia ini cepet muterin. Dunia ini pura muterin. Biar dua anak ayu nu gagah. Nyekat ngarep lawang karena saya ngapel anak siapa weh. Saat ini dicegat ngarep lawang anak video call bapakmu neng di ngarep lawang nyegat
Nah, kanggo ini dunia ajar tempat kursus habis tadi gini. Soalnya nopo tutorial. Sing ahli masak jengkol ngetakoni. Raono bukti orang langsung tutorial masak jengkol. Bisa cilik lho ada tutorial pakai biaya lu eneng. Kalau lu guyu ngekekekek lu ini apa? Tutorial kabe tempat kursus yang namanya primagama pun tak kabe. Saat ini ke ngaji nih lu saya pecah sampai di penduk kiai. Saat ini ku iso ngaji rapat penduk kiai orang nungangkring dua WC ini ku iso. Delok YouTube. Wah ini zaman berubah donya anyar. Dunia baru ketemu apa? Sino ratakan kene sedotane tekan. Belum gitu. Kiai mulang sholat. Tapi begitu sholat niku nutup aurat, kiai orang ngerti segawe pabrik kain sopo, ora melok mikir segawe yo Cino. Cino ne mati udo sampean. Lenge. Mulang wudu, wudu niku saat niki banyune diurus kali sanyo, kali pipo, kali kran. Saya ngurus sanyo pipo keran mas pion hadiah ini muni apa ini donyo anyar bian padasan saat ini donyo tempuk tadi siji polisi, tentara, banser ini ku bodoh orang yang ngerti ku polisi buat tentara apa banser ngerti ini sebab ditulis nah tulisan ini keng nopo keng mesin bordir mereknya butterfly dari Cina ini donyo ini. Wong Islam lu mau haji ya metekan lu ngotok begitu aja lu mau diurus Yahudi numpak pesawat Boeing utawa Airbus lu sampai Yahudi patah ini dan Yahudi mati ngelangi ya ini dunia ini gue rumah tangga sejahtera sakinah mawadah rohmah gara-gara saya ini wong itu ayu-ayu mengkilat-mengkilat raine soalnya apa? Wedak saking peran Prancis, coba udah asli Tirto, demblok apa? Beras di deploy, dulu nengap, lu apa ayo ayo, lu dunia ini, biar lu rapi bakal bayang lu dunia kepedul, lu nulis gini terus biye, apa sih mana tetap kufar kafir, lu bubar urip mutul, ngoten lu, karena itu biye jadi satu. Afghanistan sing mau nulis perang, mari kita hancurkan orang kafir. Saiki Afghanistan nyembah-nyembah kalau Amerika kongkon investasi ngono ku pikir entang. Biyen Suriah ya ISIS anti kafir saiki sing bangun nih lho. Wong Amerika wong apa bangun. Lu kok wong kene arep melu-melu saiki ya nek kayane anyar-anyar. Pilpres ini perang badar opo to kang? Wong pilpres iki terusane pilkades. Pil kades ya sikit biyen ono dangguti ono duwi ini ki biyen pil bub yo ngono pesta demo grazi pil pres yo podo pil kup yo podo Jogja ra pil kup ora ono Jogja pilihan gubernur mboten nggih kula mboten enten soalé gubernur langsung rojo nah sapa sing iso milih ya kudu dadi anake rojo ngono ngono kok perang badan pesta demokrasi yo ono duwi kare jenenge men beda. Ini diterima uang biasa sampean-sampean ini diterima jadinya uang bensin gitu. Ini diterima masjid sumbangan. Ini diterima kiai bisaro. Ini ngono ae. Polisi golek mani politik ora ono. Lha opo kuwi jer besuki mawa iya. Lha Indonesia itu indah. Podho ae. Polisi ini arep kejem saya ini mulai kejem polisi ini agar nilang saya ini langsung tilang biar tak enak nyang-nyangan ya menungso ini yang asli yang ngono bisa kenyang ini sawah 15 sewe pak 15 sewe lah ya ini enak biar menungso ini saya bisa kena tilang wah bohong kok sampe enak ini dunia ini ngerti nih muntah terus entah tadi kawai anger. Biar ini mau coba Pancasila kok salah tempiling kan lo dan hamil ini mau salah baleni malah ada duit 500 ewe nanti wonge masa delik aku oh ada ketuhanan yang Maha Esa dua ketuhanan yang Maha Esa ya wong grogi ini ya pantas ya ngono 500 ewe biar namanya lo disel sama lo.
Ngono Pancasila. Piro Pancasila? 6, Pak. 10, Pak. Lho kok 10? 5. Sampean aneh. 10 ae salah, mene 5. Jadi dunia itu ini saat ini kan bayang no. Tiba-tiba dunia cepet deh kok yang itu nih ini kan gak kebayang tuh no. Oh no, ini pasar ya petuk ini petuk ini pengajian ini saat ini undangannya WhatsApp sing duit jenisnya Mark Zuckerberg orang Amerika orang tau kan ini pengawal pribadi ini bisa ulang telung atau setelulas miliar nih. Saking sugi wonge uripe ya mesti ra enak wong pengawale wis semono akeh mending sampean ra ndek dhuwit cuman sumut wong enak ing warung ra ono sing noleh soal e wah ra ndek dhuwit ngene copet e wegah noleh lho urip itu indah saniki cepet e koyo ngene niki wong tirta wong wedok kerudungan kabeh taun 80 sih sak kemenen semene iki lho. Betapa indahnya dunia seneng, Bambai Dewi ngerti sesuk dunia di Indonesia ini kaya ngene mulai ditoto kali para wali ini termasuk yang Sunan Geseng noto carane noto uripo beda-beda yang saling tanggung jawab ini ku nek coro Kanjeng Nabi kullukum ro'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati jenenge ro'iyah ro'iyah ini ku beda-beda yang tanggung jawab mulai wong Indonesia diarani ra'iyat. Satu-satunya bangsa muslim dunia yang bisa mengambil kalimat ro'iyah untuk warga bangsanya hanya muslim Indonesia. Tepuk asing banter gak sesukan sukan kalau-kalau kita mentertawakan diri sendiri kalau-kalau rakyat Indonesia ini rakyat ini dawuhe Nabi mulai negara paling sunnah ning dunia yo Indonesia. Lenggenti liane nasi misora, ono rakyat atau rakyat atau rakyat yang ngumpul, namine musyarakah. Mulai ku bahasa Arab tadi ini masyarakat. Nek beto faham bahasa birhum fil amri, omulo ono kalimat musyawara. Nah itu maka kemudian tesing noto poro wali daerah diarani wilayah. Akhirnya awak dhewe siap menyongsong masa depan beto-beto tetapi tetap hidup saling bertanggung jawab. Hasilnya Arab satu bangsa pecah puluhan negara, Cina satu bangsa pecah puluhan negara, Eropa satu bangsa pecah puluhan negara, kita puluhan bangsa suku agama mampu bersatu dalam satu negara kesatuan Republik Indonesia. Hasilnya apa? Saat ini sampai ini bisa delok lho. Santunya ini sing paling top nih Indonesia sani gila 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 gila. Ditinggal Nabi Islam sing teng Eropa macet. Ditinggal Nabi sing budal ning Cina macet. Ditinggal Nabi sing budal Afrika macet. Seluruhnya enggak ada yang bergerak macet kabeh, tapi Islam yang bergerak ke Indonesia hari ini tumbuh subur menjadi kekuatan muslim terbesar dunia. Hari ini ada di Indonesia. Wong salat paling akeh Indonesia. Masjid paling akeh Indonesia. Nesa wong ngapal Quran paling akeh Indonesia. Wong haji sak donya sing antriane 50 tahun hanya Indonesia. Ini mulane paling enak wong Indonesia iki nyaman karo kek. Rukun. Makane jaminan kerukunan harus dijaga. Mulane wong Indonesia niku para kiai niku napa mawon rukun. Donga niku lho sing rukun karo kiai tok. Liane nek donga ijen-ijen karo ketual kono nyem-nyem ngono. Kiai kabeh isek rukun, kiai ne sing donga, santri ne sing ngamina. Amin. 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 Ne wis kepengen. Amin. Kiai ne wis paham walhamdulillahirabbil alamin. Begitu sing donga kok tambah akeh, dijak ning alun-alun jenenge istighosah. Bakul tahu payu. Lha mulane endah mulane pasar bergerak negara tentram kerukunan terjaga pasar bergerak lho. Ngene iki sapa sing iso nglakokno kowe ngene nek gak Indonesia. Mulane aman tenang awal nanggur sik akeh sing kol ngene pasar sik mlaku. Bakul dolanan wis sik payu. Ngono lho iki Indonesia makane sing rukun. Makanya dengan orang-orang yang berusaha membuat ketidakrukunan, aja botot no, dungo ijen, orang mati orang ngumpul, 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 ngumpul,
Nah, wong ngoten niku aja ditoto niku kecak rusak niku. Ora cocok karo Indo. Nek saiki rukun, ono mati sampai 7 dino ya rukun. Besek payu, tambah payu, larutan penyegar payu. Lu sampai pokari payu ini gara-gara pengajian ta. Lah nggih coba ngerane pengajian mayokno iki ya angel. Pemene kiai kok diombeni pokari nesu. Kula nek sugo pokari kula niku mboten trima kula. Niki suudun. Rumangsane kiai iki kurang cairan. Jadi akhirnya kita menjadi simbol simbol besar peradaban Islam dunia ini yang ngaji orang Indonesia komplit ntar menyombo coba akhirnya TNI Polri seneng Indonesia betina ono ngaji berbicara apapun silakan pesen karo kiai sampai no musim terorisme kiai kabeh ngomong anti teroris. Terus beres masyarakat wayahe corona kabeh kiai cerita corona padahal ora paham. Para hadirin. Dosane menungso sakniki niku nggih teng lambe. Lambene mboten kena dipandhani muni mawon teng medsos. Mulane lambe kudu dijogo dosa tok. Sing kaping kalih tangane menungso sing kata paling dosa. Agar pun temuk kipet gini buka utuh-utuh ini dicempol. Maka dosa terbesar manusia ada di mulut dan di tangan. Turunlah corona. Karena dosa di mulut, maka mulut harus pakai masker. Karena dosa di tangan, tangan harus pakai hand sanitizer. Betul? Betul. Padahal kiai ini ngarang. Dunia ini ayam. Saya gak takut corona. Corona sama-sama makhluk Allah. Cari kiai elu ni pada permaklum Allah, Gusti Allah yang gawe singo, rasa mati singo turun cecer singo, mati dimotil, enak kau pesen apa karo kiai, lu kulo seneng ini gimana pepe lorul, bar maghrib, bar isya, aku sampai jam 10 nunggu teng, pendopone Pak Ganjar teng kantor gubernur, lu kan ngaji teng kantor gubernur Nuzulul Quran terus baru ngono mriki. Para pada uang kuda, pada uang deh. Bisa, ini ada pesan apa teman. Mau wangi kabe. Wangi ada parfum. Wih, wangi menyan. Rokok menyan, dia pada pewangi. Yang si cici dari uang kuda, si cici dari uang desa. Ini semua ini adalah akibat dari apa? Akibat dari kebersamaan berbangsa dan bernegara. Indah, pun kademen bu. Pun. Ya wes wis kademen ya wis leren sesuk meneh. Ya lu kok iki dereng crita basuran geseng lho. Ya wis taun ngarep sampeyan sik trimo. Jadi dereng iki kula nu lagi muka dimah niki urung rampung. Mulane kula dereng muni amma baju lek dereng. Lah pembukaan nek rampung mesti amma baju. Kula kito pun amma baju dereng. Ya niki kek muka dimah kek pembukaan urung rampung. Kula iki dereng mulai ngaji. Dereng, ini dereng ngaji khawasunan geseng, dereng. Jadi tenang mawa nek ngaji kali kulang alon-alon gitu nih. Wong kulon ya seneng rasa kipas angin, adem. Duh kulon itu paling buatan tahan kan tangkep pernik. Kalau ngerti ini buatan saya kipas angin, karo gini. Ini. Bukari lagi lah. Duh, nung gono enak yang ngerti. Kalau kita ada perasaan, wawon ini. Loh, langsung teka tuh angin si gede. Jiba ya aneh. Loh, sampe mampu-mampu iya ya bayi ya. Loh ya nih, ngaji ini nih, konek iya nginiki. Mulanya juga ikuyon. Soalnya ini mau naik serius bubar misal. Mawut-mawut ya. Nanti karo ngeke-ngeke orang ini. Loh, hilang lah. Gak kena dirasani ya, 4 tahun ngarep tak cerita. Lalu kalau kita ngaji tak kayak kereta guyon ini soalnya kita ngaji serius sih. Saya ingin ngaji ini mau serius dengan ini. Mbak Sunan Geseng ini. Wali-wali malmati yang ini harus medeni. Mulai ada makam ini koron. Tapi turun tak jelasin ini tentang makam kata. Tentang nopon itu benten. Itu rekoh ini benten. Tapi itu rekoh maulah mati ya. Bung maulah mati yang ini mesti mandi. Ndonga mandine ra umum, ora kaya sampean.
Sampeyan ndonga sampe derme pil ra mandi-mandi. Tapi bejo sampeyan ra mandi dongane ra opo. Wong nek ra mandi dongane berarti nek kliru ya ora langsung ditempiling karo pengiran. Lah wali niku dongane mandi tapi nek kliru langsung dielingno. Lah nek koyo sampeyan masih kliru ra dielingno wong dongane panjenengan pate mandi. Lah iki Abdul Qadir niku dongane mandi niku ra umum. Wali. Tapi nek kliru ngono ya langsung dielingno. Numpak unta kok enak jare Syekh Abdul Qadir. Kok enak ya numpak unta ya. Niku langsung dicegat karo mendem. Assalamualaikum ya Syekh. Waalaikumsalam. Insyaallah Syekh. Sing mendem niku takok ya Syekh. Kula niki tukang mendem Syekh. Napa kula niki saged dados tiyang sae? Iso pangeran kok. Ngeten malih Syekh kula niku mboten nate ibadah. Kira-kira wong ora tau ibadah kaya kula ngene iki napa ya iso Gusti Allah ngrubah kula dadi wong ahli ibadah. Ya iso, saged mawon. Lah nek ngoten Syekh, jenengan kan tiyang sae, apik pol. Napa nggih saged njet Gusti Allah ngrubah wong apik kaya sampean dadi ndableg. Siap terpetir kawane nang nangis mulih. Ya apa iki? Kula kliru ya Allah. Padahal nek ngrasakno numpak jaran enak. Lali-lali niku ngoten, lha sampean bejone rada bling-bling cicik. Lha nggih. Lali niku ngoten. Ya men jero karo Nabi Ibrahim ning donga lak mesti mandi. Nabi Ibrahim lagi jamu tamu ngoten. Kuwat ah. Tamune dijamu ngoten niku. Kuwat ah jamu tamu keimangan kabeh. Lihat jane wong kafir teko. Ndowa blek wis ora tau nurut bedino alok-alok Nabi Ibrahim. Penentang utamanya Nabi Ibrahim kleson jaluk mangan. Ya Ibrahim aku ya kek ono mangan no. Ora oh kowe ora tau nurut karo aku malah alok-alok bedino. Kowe iki termasuk anu haterku. Jadi hatersku. Akhire cek ya serap. Pokoke mbadok ben. Mulih iki tiyang ning lunga. Nabi Ibrahim begitu bar ngono iki gelo ya Allah. Lah nek wong iku mau ngelih tenan terus aku mati ning dalan piye? Goleki kan Nabi Ibrahim. Kang, apa? Jalu imangan ora-ora tak teripangan dari Nabi Ibrahim. Wah, sepanjang dua puramu cari mangan sepiringnya. Malah Nabi Ibrahim gak ada panganan diomeli. Akhirnya sepangan ya dipangan karo ngomel. Begitu wangsel Nabi Ibrahim dawuhi karo Allah. Ya Ibrahim lah iya. Kowe lho wong dijalu imangan wong pisan nek ora kokei. Gara-gara ndek ablek ra nurut karo kon, ra nurut karo kowe. Wong ngerti ora? Wong iku lho lahir karo aku rung tau nurut jare Gusti Allah. Nek tetep bedino tak imangan. Lha kaya ngoten iki ya Allah, ya ben aja sembrono ya. Lha lha wali mbahan ya sing termasuk wali-wali sing generasi wali Maulamadiyah, wali Akmaliyah, ngono ngoten niku. Iku rung tak jelasno besok mben tahun ngarep meneh mau muga-muga umure padha dawane. Nggih. Iso tak jelasno. Lagi terus mulai mengaji gigi kamu kok di mawe dari rampung. Lucu salah ya mel. Tahu aja lah, nama seorang geseng ni, jadi no wali. Wali ni misalnya kan download. Lu wali ni butuh apa apa kan download. Kalau Rabbun Allah semesta kamu tak tanda selalu alim bil malaika. Allah tak khafu wala tahzanu. Semua nua ego kapan kapan tak jelas. Nampu esen penting sampai bahagia menjadi orang Islam di Indo. Insya tenang mawon al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya Rabbana a'udzu bika min syarri ma khalaqta. Shiradal ladzina an'amta 'alaihim maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Amdanna innaka tawwabun tawwabun mazida. Ya Rabbana lakal hamdu wa yanbaghi lil jalali karim wa 'azimi sultanik. Allahumma ihdim lana bil iman, Allahumma ihdim lana bil khair, Allahumma ihdim lana bil qawli la ilaha illallah Muhammadur rasulullah wa durul muslimin khatima. Allahumma iftah alaina futuha al-arifin. Bima dikawun surana rahmatak wa dhakirna wa nasirin kerbutaka ya Allah. Ija'ala Allah dana dhuryatina dala amin alimna alimna khair. Al-ibadah al-masul al-qiyamah dhuryatina al-hasul lima maqasidana. Maqasidana al-akhir urutin al-hamban wa asal ya Allah. Ya baina umatina wa shaykh wa shaykhina wa jadu wa jadatina wa nafusullah wa sallallahu Allah wa jami usulim wa rasulim wa rasulim wa rasulim wa rahamhum wa afim wa fahamhum Allahumma takhirna ajar wa tabudu wa rahman alaum Allahumma ajal qabr wa tabiratul jinan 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 wa dukhuli fi ibadi wa dukhuli jinnati Rabbana adina minatun karam ila minatun rasyada Rabbana adina bidunia asana bila akhirat asana waqina azab al-nar sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin al-fatiha.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Thank you.